Mari kita dengarkan ngaji bersama Kiai Haji Abdul Ghafur, pimpinan Pondok Pesantren Sunan Derajat Lamongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisus sadisa asyara, utawi hadis kang nomor 16. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, pengendikane Kanjeng Nabi, wa auhallahu ila Daud, lan paring wahyu sapa Gusti Allah ila Daud alaihi salam. Gusti Allah paring wahyu marang Nabi Daud. Ya Daud, Nabi Daud, basyiril mudhnibin, bebungao sira al mudhnibin, wong kang padha nglakoni dosa sedaya. Daud, wong beling-beling aja diweden-wedeni, bebungah, kei harapan-harapan untuk hari depan. Aja ndadekno awakmu wong beling-beling malah frustasi, melarikan diri. Iki pesene Gusti Allah marang kiai-kiai terus saiki. Wa anziri siddiqin, lan meden-medenono sira as-siddiqin, wong kang padha temen-temen kabeh. Wong sing temen-temen, wong apik-apik kelakuane, weden-wedenono Daud. Kan kaya terbalik persene Gusti Allah. Nah, wong sing apik malah kon meden-medeni, kon ati-ati. Malah wong beling-beling aja oleh frustasi. Wong sing apik-apik kelakuane kon ati-ati. Nabi Daud yo gawok lho, iki ada apa Gusti Allah kok pesen kaya mengkene iki? Malah sing beling gak oleh frustasi. Sing apik-apik kon ati-ati. Faqala ngendika sapa Nabi Daud, ya Rabbi Gusti Allah, dos pundi kersane jenengan kok nganeh-nganehi. Kok gak padha karo pesene Pak Yai akeh-akeh. Nek Pak Yai lah gak ngono biasae, nek wong beling diweden-wedeni, awas neraka. Lah nek wong apik kelakuane, swarga, malah diwalik mek Gusti Allah. Aneh. Iki lah carane biyen Wali Songo mraktekno nek Pulo Jawa dengan istilah kena iwake gak budhek banyune. Iku carane Wali Songo. Iki dipraktekno sampai berhasil iso ndadekno Islam paling akeh sak donya Pulo Jawa. Mraktekno iki. Ya Rabbi wa kaifalan dos pundi undiru meden-medeni ingsun as-siddiqin wong temen-temen kabeh, wa ubasilan bebunga ingsun al-mudhnibin wong kang dosa-dosa kabeh. Gusti dos pundi maksude panjenengan
kok terbalik. Wong sing temen-temen kandhani kongon sing ati-ati. Wong sing beling-beling kandhani aja frustasi. Niku maksude dos pundi? Lah iki pesene Gusti Allah ya. Ring para kiai-kiai. Faqala moko ngendika sapa Allah ngene ya Daud tak kandhani. Basyiril mudznibin bebungao sira ing wong kang padha nglakoni dosa-dosa kabeh annahu sak temene kelakuan. Iku la ya ta'adzamuni ora milang-milang gedhe ni ing ingsun zambun apa sijining dosa. Illa ghafartu angin nyepuro ingsun ing zambun. Ngene maksude Daud. Nek ana wong lakoni dosa iku sak pira gedene dosa sing dilakoni asal gelem njuk sepuro. Tak sepuro Gusti Allah begitulah ngendika. Dadi aja ndadekno wong beling-beling frustasi lho. Sampeyan nek dadi kiai temenan. Nek ana wong beling-beling omongi aja sampe frustasi. Kandhani wong beling-beling. Nah kalau kaya apa sampeyan, sak pira gedene dosa-dosa sampeyan, asal sampeyan gelem njuk sepuro, disepuro. Apa maneh gelem nglakoni sembayang sedina suwengi ping 5, mari sembayang gelem njuk sepuro, gak peduli sak pira akeh dosa, disepuro. Lah iki carane sampean ngomongko siji desa siji cara lho. Wong bijaksana iku iso ngetrapno omongane yang sesuai dengan wong sing ngrungokno. Titeni iki pesene Gusti Allah lho, sampean calon-calon kiai sakmene akeh iki. Jangan menjadikan orang frustasi sehingga wong Islam melarikan diri. Gara-gara sampan sing kakune setengah mati haram. Apa sanane mlebu neraka, swarga dimenggoni sak mbokne dhewe. Aja ngono agak apik. Gusti Allah lho sing ngendika. Nomor 2 pesene Gusti Allah marang calon-calon kiai iki. Wa anzir lan meden-medenono sira asiddiqine wong temen-temen kabeh ayo jibu ing yanta sombong sapa siddiqin rumangsa bener dhewe namanya ujub nyombongno bi amalin kelan pira-pira kelakuan-kelakuane asiddiqin fa inni sak temene ingsun iku la adau adli wa hisabi la adau orang ngetrapno sapa ingsun adli ing keadilanku wa hisabi lan landratanku ala ahadin ing atase wong suwiji illa halaka angin rusak sapa ahadin. Pesene Gusti Allah sing nomor 2 ring para kiai-kiai. Kandhani yo wong sing apik-apik kelakuane, wong sing khusuk-khusuk ibadahe sampe ngapal bathuke. Wong sing pinter-pinter ngajine kandhanono, sing ati-ati yo aja sampe sombong, melete rumangsa pinter dhewe. Rumangsa bener dhewe kabeh disalahno. Kaya kan neraka wae dhewe, wae swarga wae dhewe, kabeh mlebu neraka kejaba awake. Sampai kadang-kadang gawe langgar kowe dideki wong liya jare najis iku sombong kaya iblis. Soale apa? Kurang apa tah malaikat Azazil, ratune malaikat paling pinter paling apik kelakuane gara-gara sombong aba wastakbara geblak kok. Disot dadi iblis. Aja maneh karek kiai nang sombong petita-petiti ndel-ndelna surbane gedhi. Karek sombong rumangsa bener dhewe Gusti Allah giak geduga.
Untuk disot dadi dot kaya iblis kapok. Hati-hati lho sampean calone bocah pinter-pinter katik besok sombong. Rumangsa pinter dhewe Gusti Allah gak geduga. Rumangsa apik dhewe kelakuane Gusti Allah gak geduga. Nis Gusti Allah gak geduga, besok nang akhirat diadili Gusti Allah. Dilandrat Gusti Allah. Dawuh Gusti Allah, sapa ae besok sing dilandrat mesti kena perkara. Kanjeng Nabi ngendika kan ngono. Sapa yang besok katik dilandrat mesti kena perkara mlebu neraka. Iku Gusti Allah sing ngendika, Kanjeng Nabi sing ngendika. Lah supaya gak usah dilandrat kaya apa? Ya biya bisane sampean besok tanpa dilandrat. Sapa wong sing gak usah dilandrat? Wong sing seneng njuk sepura ring Gusti Allah, andhap asor, sopan santun, aja dadi wong sombong petita-petiti. Wis dititeni, kadang-kadang gak toto pinter lulus ujian kowe klambine dioret-oret, keliling jagat mbare sepedaan motor gak helman pisan, sombong. Mestine nek kapan unggah-unggahan sampean munggah kelas mbok iya malah wiritan masjid tah istighosah kok dadakan klambine dioret-oret. Gak pantes dadi pimpinan kok aku cah sakno DPR temen bocah kadek ujian SMA lulus klambine dioret tak coret kena kartu merah. Gak kena dipercaya sampai tua iku arane wong sombong. Hati-hati temenan lho. Sampun besok nek lulus SMP, lulus SMA, lulus aliyah, lulus sanawiyah, jo pisan-pisan kate sepedaan motor mumet klambine dioret-oret iku bolone setan. Nek Surabaya pirang-pirang gak karuan iku gak duwe tata krama. Kira Gusti Allah sing pesen apik kaya apa kelakuan sampean nek sampean sombong Gusti Allah gak geduga besok dilandrat sampai putusane mlebu neraka. Gusti Allah gak geduga marek wong sombong petita-petiti kaya-kaya bener dhewe sakanane wong disalahno alasan dasare Quran hadis ngono ae. Ya bener Quran hadis tapi terapno lho yang sesuai, aja nguruti emosi. Siji dititeni, awas sabene tak pesen bocah mbajak-mbajak tak kongkon teko. Sing wis laporan rene baru ketua SME. Kepalane SMP matuk aku, Pak, saya berusaha murid yang bajak dari SMP saya suruh datang. Mbok teko mbok gak iki. Sing SMP, sing guru aliyah, sanawiyah durung. Mualimin ya durung laporan. Sing SMP wis laporan. Ayo kene apa anane kok gak ada pilih kasih. Mbok bener mbok gak sing penting laporan ring aku. Siap, Pak. Nah, kepalane sing siap. Mergo apa to? Kene iso ngulang ngaji sampeyan iku mek sak seminggu sepisan pas Jumat yamene iki. Lah bocah sing sekolah ana Sunan Derajat iku macem-macem, kapan aku iso ngandani sampeyan nek sampean Jumat gak rene. Mergo alasane bajak. Kene kepengen ngandani sapa sing sekolah nok kene. Sak minggu pisan sampean tak kumpul ana bekas Sunan Derajat ngulang ngaji biyen ya nok kene iki panggonane. Supaya cek oleh barokahe. Oleh pendongane Sunan Derajat no alam kubure. No alam kubur sik urip rohanine. Sing mati kan jasmanine. Ndane senenge Sunan Derajat, Mbah Mayang Madu, Mbah Banjar. Sing kumpule ana ing kene ndelok sampean kumpul ben Jumat esuk ana ing kene. Senenge setengah mati, sayang wong Lamongan gak ngerti. Nek panggonan sing sampean lungguh iki lah biyen kumpule Wali Songo, khususnya pusate Mbah Banjar, Mbah Mayang Madu dan Sunan Derajat ya ana kene iki. Ngurine pesareane Mbah Mayang Madu, lore pesareane Mbah Banjar, kidul ado pesareane Sunan Derajat. Wis tak kumpul kene supaya cek iso dadi pimpinan-pimpinan yang hebat. Nah, kene kepengin cah piye bisae sampean kabeh iso nata negara. Cek gak morat marit kaya ngene ceritane.
Sop jagakno sapa maneh gak jagakno sampean sedaya. Calone petinggi sampai menteri. Ayo sing nyereng belajare. Ojo khawatir kalah dengan mereka yang ada di Surabaya dan Jakarta. Ya Daud, Nabi Daud, pesene Gusti Allah ring para kiai maneh. Katabtur rahmata ala nafsi. Katabtu netepno ingsun ar-rahmata ing kasih sayang ala nafsi ngatasi zat ingsun. Pertama kali sampeyan maca Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Iku asli. Gusti Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang lho. Aja dianggap Gusti Allah kereng kaya bapak sampeyan. Kudu ngepuk ya moga sampean beling. Gusti Allah gak begitu. Kasih sayang, Gusti Allah gak nyeksonan, Gusti Allah gak misoan. Gusti Allah gak kereng kaya londo. Wa qadaitul maghfirata liman istaghfaroni. Wa qadaitu lan mutusi sapa ingsun, mutusi al maghfirata ing nyepuro liman maring wong istaghfaro kang gelem njaluk sepuro sapa mani ing ingsun. Istaghfaro kang gelem njaluk sepuro mani ing ingsun. Gusti Allah ngendika, aku wis mutusi gak kena dinyang maneh sapa sing gelem njuk sepuro ring aku, tak sepuro. Kilah ojo lali iki hubungane dengan sumbare Gusti Allah ring iblis. Nalikane Gusti Allah ditantang iblis, nek kabeh menungso bakal diorat-aritno, Gusti Allah sumbar sapa sing gelem njuk sepuro, tak sepuro. Khususe aja lali nek mari maca Fatihah waladolin cepet sampean ndonga Rabbi firli wali walidayya amin. Iku lah rahasiane iki. Ya Allah, pira-pira dosa kula, dosa bab dosane bapak kula, dosane ibu kula sampean sepuro sedaya Gusti, sakno aja disiksa. Wis setan berusaha macam-macam cara supaya sampean nek mari maca Fatihah gak gelem maca Rabbi firli. Rabbi firli iku perintahe Gusti Allah, sampe ngrempo Gusti Allah ring sampean supaya gelem maca Rabbi firli. Nek Qur'ane weleh-weleh, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Menungso mosok kon tak konjuk sepuro kok gak gelem kebangetan menungso, tak sepuro. Rungokno dawuh Gusti Allah, wa qadaitul maghfirata liman istaghfaroni. Aku mutusi gak kena dinyang sapa sing gelem njuk sepuro ring aku, tak sepuro. Gusti Allah lho sing ngendika iki. Ojo nek macam-macam cara lah, gara-gara politik partai mbulet, gara-gara jamaah selain Islamiyah mbulet, sampai kaya maca Rabbi firli diharamno. Iku sing ngaramno sapa jane gak bolone setan ya gak ono iku. Wong Rabbi firli ku njuk sepuro. Rabbi firli bukan Fatihah. Nek mari maca Fatihah kongkon ndonga, dadakan diharamno. Menungso ngono kewani urip nang alam donya karena bongko ya ngono. Ayo titeni temenan iki, sampean calon-calon pimpinan penerus Wali Songo. Di antara yang nglebokno menungso ring swarga sing gak krasa, ulangi masyarakat. Saben-saben maca Fatihah khususe nek salat imam maca waladolin ndonga dhisik ya Rabbi firli wali walidayya amin. Janjine Gusti Allah bahasa Arabe wa qadaitul maghfirata liman istaghfaroni. Sapa sing gelem mongop cangkeme njuk sepuro ring aku, tak sepuro. Gusti Allah lho sing ngendika. Titeni nek tak ulangi dititeni, sampean kudu iso nirokno. Aku bukan niat ngulangi sampean cek iso, tapi aku niat sampean cek iso ngandani wong liya. Kandakno mbokne, pakne, tanggane, oh Pak Gopur ngomong ngene.
Rungokno sampean kudu iso nirokno lho, gak iso nirokno dosa sampean. Aneh ae. Dok-edok titeni nek tak kandhani. Teruse dawuh Gusti Allah, aghfiru nyepura sapa ingsun Allah adzunuba ing pira-pira dosa. Jami'ah sekabehing dosa, sekabehing dzunub. Saghiraha ciliking dosa, ya ciliking dzunub, pakabiraha lan gedhening dosa, gedhening dzunub. Gusti Allah Ta'ala ngendika maneh, wis tah gak peduli sapira akeh dosa, cek dosa gedhe maupun dosa cilik no problem, asal wonge gelem njuk sepuro, tak sepuro, tak sepuro. Ayo sing lanang-lanang gek teko. Maring lencering ndi kok. Wis rungokno. Bocah-bocah aja segan-segan sama njuk sepuro ring Gusti Allah. Dosa gedhe maupun dosa cilik asal sampean gelem njuk sepuro, Gusti Allah ngendika gak peduli. Sing penting sampean gelem njuk sepuro, gak peduli sak pira akeh dosa lan gedene dosa. Kurang apa maneh? Gusti Allah lho sing ngendika iki, aku mek nyarakno Jawa tok. Nek Gusti Allah sing wis cerita sampean gak percaya, percaya sapa maneh sampean? Ayo, nek gak percaya Gusti Allah. Walayak biru lan ora gedhe apa dalika mengkono-mengkono dzunub alaya kanggone ingsun Allah. Pokoke kanggone Gusti Allah ndak ada artinya dosa gedhe. Sak pira gedene dosa sing sampean lakoni asal sampean gelem njuk sepuro, disepuro, disepuro. Termasuk rahasiane maneh Gusti Allah nyepuro nek mari sembayang yo. Nek iso dikoordinir bebarengan. Koordinir apa? Ojo lali. Bareng-bareng maca astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Dikoordinir. Siji lho nek maca bebarengan karo maca ijen-ijen. Cirine Gusti Allah iku ngene ya. Nek sampean sakmene akeh maca Fatihah bebarengan iku maca ping 1 padha karo jumlahe pira menungso sakmene akeh iki. Tamene sampean ijen nek omah sampean maca Fatihah sepisan ganjarane padha karo maca Fatihah sepisan. Sebab itu kesempatan yang luar biasa. Yaiku nek ana kumpul-kumpul dibuka Al-Fatihah. Soale maca Fatihah sepisan ganjarane padha karo maca Quran utawa luweh akeh timbang maca Quran ping 100. Lah nek macane wong 1000 iki wong 5000 maca bareng padha maca ping 5000 padahal maca sepisan. Ikulah politik Wali Songo biyen diselidiki kaya apa carane iso nglebokno swarga wong Jawa. Lho, semono kok nalikane njuk sepuro. Nek mari sembayang temenan kok setan berusaha macam-macam cara supaya sama nek mari sembayang lamcing salam plencing utawa maca dhewe-dhewe nek iso maca dikoordinir imam bebarengan. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah sak piturute. Lho, Gusti Allah ngendika aja katik mritungno gedene dosa, sak pira gedene dosa sing pok lakoni asal sampean gelem njuk sepuro, disepuro, disepuro. Fala yaqbal alayya zalika alayya wala ya ta'azzamuni lan ora milang-milang agung apa dzunub ni ing ingsun, apa zalik ni ing ingsun padha wae dzunub zalik. Wis gak ana kok banjur dosa gedhi mungguhe Allah gak ana. Dosa cilik, dosa gedhe mungguhe Gusti Allah iku padha. Wala tulku bi aidikum wala tulku
Lan aja padha nibakaken sapa sira kabeh biaidikum klan pira-pira tangan-tangan sira kabeh. Maksudnya apa? Ojo sampeyan gak gelem ndonga, gak gelem ngangkat tangan nalikane ndonga. Lha apa ta wong karek ngangkat tangan bloko kok ora gelem? Abot apa ngangkat tangan iku sindiran Gusti Allah, wala tulqu bi aidikum. Sing seneng ngangkat tangan ndonga ring Gusti Allah janji sapa sing njaluk mesti dikeki. Wong kok ngangkat tangan kok gak gelem ya menungso abot apa tangan ngangkat tangan nyadong njaluk ring Gusti Allah. Wong kok nyadong kok gak gelem. Itulah macam-macame usahane setan-setan sing urusan ganjaran gede-gede sampean dialang-alangi dengan alasan golongan-golongan. Kadang-kadang gengsi dong. Rata-rata gengsi lho. Aku apal kok pemendina tak wasi. Saya mulai sungkan karepe dhewe. Kok bolak-balik tak critakno nang radio ni. Jene apa anane cerita gandek pilih kasih ku golongan apa? Wala taqnatu min rahmati lan ojo putus asa sapa sira kabeh min rahmati sanga rahmat ingsun. Rahmati uta rahmat ingsun Allah wasiat iku nyukupi apa rahmati kula saene sekabehing swiji-wiji. Pesene Gusti Allah ring sampean kabeh aja putus asa sangka nampa rahmate Gusti Allah. Gusti Allah bakal paring rahmat nek sampean gelem ngangkat tangan njaluk ring Gusti Allah. Rahmat sing paling gedhe diarep-arep apa? Njuk sepuro, muga-muga dosane disepuro. Mergo dosane disepuro, besok gak usah mlebu neraka. Lho, sekali mati langsung mlebu swarga. Mergo dosane wis disepuro. Rungokno lah pesene Gusti Allah kaya ngene iki. Pokoke peparinge Gusti Allah iku cukup diberikan pada segala-galanya. Tapi sampean gak njaluk biasae ya aja nyalahno Gusti Allah nek gak dikeki. Sing seneng njaluk-njaluk khususe njuk sepuro. Abot apa to cah wong njaluk bloko. Aja maneh karek cangkem sampean. Krenteke ati sampean Gusti Allah krungu, krentek apa sampean? Njuk sepuro. Wa rahmati utai rahmat ingsun Allah sambakot ghadabi iku ngalahaken apa rahmati ndingine ngalahaken ghadabi ing muring-muring ingsun Allah. Sapira gedene muring-muringe Gusti Allah nek dibanding ndak ada artinya dibanding dengan pengapurane Gusti Allah. Yo, diteni temenan, aja rumangsa wah dosaku gedhe. Gak karuan, apa cukup pengapurane Gusti Allah ge ngelbur dosaku? Ndak ada artinya dosa sampean. Sakpira gedene bendune Gusti Allah sek kalah dengan kasih sayangi Gusti Allah. Sakpira gedene dosa sampean sek luwih akeh pengapurane Gusti Allah. Wong kok njuk sepuro kok gak gelem kebangetan. Wa khazainus samawati wal ardi biyadi. Wa khazainus samawati utawi pira-pira gedhonge utawa gedhong ya kumpulane pira-pira langit wal ardi lan bumi ku biadi ana kekuasaan ingsun Allah. Sing nata kabeh apa sing ana jroning langit, sing nata kabeh apa sing ana jroning bumi, kabeh ke Gusti Allah sing nata. Apa abote nek sampean besok dikeki Gusti Allah? Aja kadek wedi ayang-ayangane dhewe lho. Wah, aku besok nek ape gawe pondok gede dhuwit teko ndi? Aja dek wedi ngono. Apa angele Gusti Allah nekakno dhuwit lho.
Nyatane ya iso dadi lho, dadi masjid sakmene gedene. Waktu ngerancang sama sekali gak ana duwike. Dikedhuki para karyawan diceti saben dina. Iso dadi sakmene gedene. Durung pondoke nok kidul kono dibangun gak karu-karuan akeh. Duwike teko ndi, Pak? Gusti Allah sing ngemahi. Teko dewi-dewi, moro ngemahi. Biasa iku eker-ekeran dhisik mbek keluarga. Sesuk prutes enakno pondok ae. Padha mesti tak gawe mualimin. Tak gawe mualimin iku biyen wis tak siapno dhuwit, tak sai montol-montol sakku sampe gede. Aku budare Jember mbayari tanahe. Sing duwe wong Jember. Bareng teko kono eker mbek anake, wong tanah sakmono be kok dhuwit barang wis gak usah wenakno pondok ae. Dhuwit tak saiki tak tukono sapi oleh 50 kira-kira jaman iku. Gak sido mbayar tanahe dhewe nakno saiki dadi mualimin. Dhuwit tak saiki tak gong mulih maneh. Lagi membangun aula biyen iku. Lho. Kae ngono tah pinter. Saiki wis mati karo wis tuwek-tuwek sing bantu mualimin niku lho, no alam kubure ndane senenge. Lincak-lincak gak karuan tiap ana bocah mualimin pinter sing sedekah oleh kiriman ganjarane iku wong Jember ya iku. Ape tak bayari gak oleh, wis tak saki dhuwitku, wis diregani tanahe. Kok saiki oleh sapi 50 kira-kira. Bebas, gak usah bayar sama sekali. Lho kaya ngono ta. Dadi wong iku Gusti Allah sing ngemahi. Wal khairu kulluhu ta'i kebagusan kulluhu sekabeh khair biadi iku ana kekuasaan ingsun Allah. Sing dadekno sampean dadi wong apik ya Gusti Allah. Nek calone sampean gak dadi wong apik gak mungkin mondok nok kene. Mondoke gak kira kerasan. Mulai gak pamitan biasae. Sampean kudu matur kasuwun ring Gusti Allah dene ngopo diparingi kerasan nok pondok gelem ngaji. Tengok-tengok sampe yamene iki. Ngrungokno apa sing tak ulangno. Ini Gusti Allah sing gawe. Biasa nek panen, nek nandur jagung ya panen jagung, nek nandur kacang ya panen kacang. Biasa nek gelem mondok mulai ya pinter ngaji. Seolah ijazah negeri pisan kurang apa. Walam akhluk syai'an lan ora ndadekno ingsun syai'an ing suwiji-wiji. Mimma saka barang-barang kholaktu kang gawe sapa ingsun li hajatin krana kebutuhan kanat kang ana apa hajat ana iku minni sangka ingsun Allah ilahi marang ma. Gusti Allah ngendika aku gawe apa-apa iki bukan kanggo kepentingane Gusti Allah, bukan. Kanggo sapa? Kanggo sampean. Wong kabeh makhluk mulai malaikat sampai setan. Apa maneh semut, jiaran kabeh kanggo kepentingane menungso. Ayo diseleksi Gusti Allah nggih malaikat kanggo njaga menungso. Gusti Allah gawe setan kanggo nguripi menungso, tapi tanpa setan ya gak urip lho menungso iki. Wong setan sing gerakno nafsu sing nguripi awak sampean. Dadi Gusti Allah nggih apa bae kanggo menungso. Lah menungso kanggo apa? Menungso kanggo calone penduduk swarga utawa neraka. Ya wis. Pilih swarga monggo. Pilih neraka ya monggo. Gusti Allah gatek pilih kasih. Terserah sampean. Wis aja anggap Gusti Allah butuh sampean mbok gayane kaya-kaya iku sombong ngarane. Walakin tapi
Lituk lama supaya den kaweruhi kudrati apa kekuasaan ingsun Allah. Nek sampean gelem nyeleksi mulai kedadiane semut lho, semut kok iso lincak-lincak ya. Iso ketip-ketip matane. Iso mlayu-mlayu ndolek pangan dhewe. Iku sing nata sapa? Kabeh Gusti Allah sing nata. Delok ta ana sapi manak meteng wedi sapine. Lho moro petenteng bejudul gedebok ngono. Sak pira gedene anake ya, sak sampean ngene. Kok iso metu yo sing gak atik bidan gak atik apa. Lho. Sapi manak gak oleh sak menit iso jerigang ape ngadeg. Didilati mbare ibuke 5 menit iso ngadeg ndoleki susune ibuke sing ngandani sapa. Jajal mane anakan sapi nang kaya menungso. Setahun gak tau iso berangkang. Nah, terus sing gendong anake sapi sapa sampean? Iki kabeh Gusti Allah sing gawe. Diangen-angen lah menungso. Aja wedi urip ayang-ayangane dhewe, kuwatir gak mangan. Le. Sampeyan tugase berjuang nang agama lho. Engko dhuwit teko dhewe-dhewe. Jare sapa? Jare Gusti Allah nang Al-Qur'ane. Intan surullah yansurkum. Nek sampean berjuang no agamane Gusti Allah bakal nulungi sampean, aja kuwatir. Wis rungokno pesene Gusti Allah sakmene akeh. Wali ya'laman nadhirun supaya ngerti sapa engkang padha ngawasi kabeh. Fihi kami tadbiri ing dalem pira-pira hikmah tatanan ingsun Allah. Tatanan ingsun Allah wasuni lan gawean ingsun Allah. Apa tak tujuane Gusti Allah gawe sembarang kalir kaya ngene iki nek sampean gelem angen-angen lho ternyata ditata rapi karo Gusti Allah kanggo kepentingan sampean sedaya. Lho kaya apa wong nok wetane pondok ana gunung sakmono dhuwure. Biyen gak ana gunane saking murahe sampe kaya diwenakno ring pondok kene. Tak tuku lho saiki ana gunane. Kanggo apa? Kanggo uruk-uruk. Lah hasil nguruk kanggo apa? Ya gendandane mulai masjid sampai pondok gak karuan kaya ngene iki. Dadi sakmene akeh. Bendina esuk-esuk wis teko. Esuk mesti teko cah. Wali murid Pak Yai enten napa Pak ngrasakno Pak Gimbayari anak kula Pak sing kula pangan bega ono. Lho kersane sampean kek napa Pak kula njaluk dibebasno. Sing penting tanda tangane petinggi nggih niki. Yo. Lah saya negara apa mikirno? Gak mungkin. Lho saiki kumpul nok pondok ana sing gak duwe, ana sing kiri, ana sing apa mbangun dolek dhewe. Keadaan pesene kene mbok yo aja diganggu penggaweane pondok. Pondok ngingoni wong sakmene akeh. Mangan be rugi lho camane sing lanang tekor tebok pondok iki. Omane kare sing beling-beling ae kare gak ngaku. Jajan titipane tangga, aku tambah tekor. Gak tekor kaya apa akeh bocah lanang sing mangan jajan telu ngaku siji. Ayo kare gak ngaku, jo ngono agak apik. Lah kaya apa jajan 50 ge dibayar 20 entek. Lah kene mbayar sing dodol 50. Sing 20 dicolong santri sampean Pak. Iya kebangetan santri. Wedok ana ngono ta, Cah? Ngono pisan padha mbek lanang. Gak apik ah. Wis diteni temenan. Sing rukun, sing bersatu, bakalku tak ndolek dhuwit kaya apa. Carane cok oleh dhuwit gendandani pondok, ge ngingoni sing kere sing gak duwe, nggo direwangi. Sampe kebangetan sik ana sing teko ganggu gak karuan. Padahal kene jalan pintas. Terus endi sampai ilang iki mau. Ayo kakean ngoceh gak karuan.
Ya Daud, Nabi Daud pesene Gusti Allah ring para kiai-kiai maneh. Sampeyan calon-calone isma' minni wal haq akul. Rungokno minni sangga ingsun Allah. Wal haq akul. On ing kabeneran aku lu ngucap sapa ingsun. Gusti Allah sampai sumpah rungokno temenan yo, temen rungokno. Aja sampai dilirwakno. Gusti Allah ngendika, man lakiani min ibadi, manutai sopone wong laki ketemu mani ing ingsun Allah min ibadi sanga pira-pira kaulaku. Wa wa halu taimane ku ya khafu diman adzabahu ing siksaning Allah. Lam u'adzib ora bakal nyiksa ingsun ing man binari kelawan neraka ingsun Allah. Diteni iki dawuh Gusti Allah lho ge pedoman dieling-eling diapalno. Gusti Allah ngendika sampe sumpah-sumpah temenan rungokno menungso aja dilalekno. Sopone wong sing mati di antara sampean kabeh dalam keadaan kuatir mlebu neraka gak bakal mlebu neraka. Ayo wong tak karek mati dalam keadaan wedi mlebu neraka, janjine Gusti Allah gak bakal mlebu neraka. Iki perasaane ati lho. Lah wong iso wedi iki mergo apa? Mergo bendina selalu wiritan njuk sepuro, njuk sepuro, njuk sepuro. Nek sampean biasane wiritan astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim terus-terusan supaya nek perasaan ati sampean ana rasa wedi ring Gusti Allah. Janjine Gusti Allah nek sampean wedi yaiku siksane Gusti Allah gak bakal sampean disiksa. Yamene gek do teko wis sampe mari. Kandhane sesuk maneh mlebune jam 6:30. Ayo gek do teko lanang-lanang. Wis ayo didongakno bareng-bareng. Muga-muga bocah sing sekolah ana pondok Sunan Derajat nek Jumat gelem ngaji rene muga-muga diparingi dadi wong pinter. Dadi wong sukses. Dadi pimpinan-pimpinan iso mimpin Indonesia. Tapi khusus sing melok ngaji rene ben Jumat esuk. Sing gak klebu. Sing gak melok ngaji muga-muga gak klebu. Salahe kare gak melok. Wis kari-kari titik gak apa-apa piye maneh banyak kari. Nek iso aja kari wis sampe mari gek teko. Diteni dawuh Gusti Allah iku perasaan ati lho. Bocah sing beling-beling dirungokno kupinge dibuka dijeweri ngono. Jek beling sak lawase. Kapan dielingno gak yamene. Pesene Gusti Allah maneh. Ya Daud isma ngrungokno sira minni sangga ingsun. Ngrungokno kok kabeh sing bajak-bajak ngrungokno ngaji wajib duwe kitab. Wajib lho gak sunat lho. Sing gak duwe kitab dosa. Awas ngono. Ayo. Sapa sing gak duwe kitab, awas kitabe ilang tuku maneh. Kitab 5 repes 5 kok. Regane padha barek onde-onde sitok gak duwe kebuangeten. Piro regane kitab? Ayo. Gak duwe njuk aku tak kei. Buangeten gak sungkan. Rungokno pesene Gusti Allah ring sampeyan maneh. Isma' minni wal haq akul. Padha mendhuwur mau. Man lakiani manutai sopane wong laki ketemu mani ing ingsun Allah min ibadi sanga pira-pira kaulaku wa taiman mustakhin iku isin ya sungkan mimma asihi sanga pira-pira maksiate man ansa itu hafdzatahu mongko nglalekaken ingsun hafdzatahu ing malaikat
kang nulisiman, kang rekaman ngulisi dzambahu ing dosa-dosane man. Walam as'alan ora takon ingsun, orang bakal takon ing man andu sanga dzambu. Gusti Allah sampai ngrempo ngongkon sampean sedaya ngandani. Menungso sapane wong sing mari nglakoni dosa terus rumasa isin karo Gusti Allah. Temen catetan sing wis dicatet malaikatmu ilang dhewe-dhewe bisa nang akhirat gak bakal tak takoni. Iki ilmu alam yo. Ilmu alam iku ngene cah cara elektrone. Nek sampean mari nglakoni dosa, terus sampean izin ring dosa sing sampean lakoni, sungkan ring Gusti Allah, sungkan iso ngetokno aura-aura teko sel-sel hidup sampean putih kaya sinar laser. Dosa sing rupane abang jinglang sinare kobong wes kobong dewi. Dadi nek sampean mari nglakoni dosa terus gelem njuk sepuro dibarengi rasa isin karo Gusti Allah ring dosa sing sampean lakoni teko jero-jeroan sampean iso ngetokno kaya sinar listrik, sinar laser, sinar las. Lase wesi sing kaya apa cah kobong wes ajur mumur. Iki perasaane ati lho. Cangkeme muni astagfirullahalazim. Perasaan atine Gusti kula mari nglakoni dosa. Kula sungkan datang panjenengan Gusti dosa kula sampean sepuro. Cangkeme muni astagfirullahalazim, atine ngomong kaya ngono. Lho dosane kobong wes. Sewis direkam karo malaikat raqib, malaikat atid. Kobong rekamane malaikat atid kelangan lho rekamane kebusek blaya pisae Gusti Allah aku gak ngerti sing busek Gusti Allah. Diteni nek sampean uteke urip tak kandhani kaya ngene iki iso berkembang sampai gak karu-karuan lho. Aku ngandani buta sing utek urip. Diangen-angen omonganku saithik mau cara ilmu alame mau lho. Diangen-angen terus engko lho ngono tak karepe. Soale iku cara ilmu alami. Nek diterus-terusno mundak ngembongkar rahasiane Gusti Allah. Dadi menungso iki ngandung sel hidup sing iso ngetokno biyon-biyon aura-aura apa jare perasaane. Perasaan paling manfaati perasaan rumangsa sampean wedi ring Gusti Allah mergo mari nglakoni dosa. Terus gelem zikir astagfirullahalazim. Gak iso cara Arab cara Jawa Gusti kula mari nglakoni dosa. Kula sampean sepura Gusti dos pundi nek ya mboten nyepura ten kula, lak kula mlebu neraka. Dian kene cocok biyen Pak Nuh no ITS gawe tarekat cara Jawa. Sayang durung mari tarekote tinggal dadi menteri. Saya gak kaurus. Padahal ngerancangi menteri pendidikan biyen mbek kene, bendina ring pondok zaman durung dadi menteri ape ngerancang nggih tarekat cara Jawa. Ayo saya karyawan jajal nyusun. Mosok gak iso. Kanggo apa ta kanggo wong Tuban sing abangan sing gak ngerti cara Arab lho. Lah ngono dikeki tarekat cara Jawa, istighosah cara Jawa. Ya iso nangis kelongkongan muga ngerti karepe. Kan cara Arab gak ngerti karepe kok. Tambah mantak-mantuk wae kok yo lapo kang mbuh wong nganut mursite ae susun engko lapor rene ditata aja wedi-wedi lah sing penting kan tujuane apa kembali ke Tuhan. Terus dawuh Gusti Allah taala ya Daud isma minni ngrungokno sira minni sanga ingsun wal haq aqul lau anna abdan min ibadi lau anna abdan lamun sak temening kawula min ibadi sanga pira-pira kawulaku amila iku nglakoni abdan khaswaduna ing sak kebeking donya
nglakoni apa apane dzunuban pira-pira dosane wa huwa khali utawi abdan musyirun niku netepi alaiha ing atase dzunuban sumanadima banjur getun sapa abdan wastaghfaroni lan jaluk sepuro abdani ing ingsun Allah marrotan saambalan wahidatan kang sepisan wa alim tulan ngaweruhi ingsun mingkol bi sanga atine abdan annahu sak temene abdan iku la yuridu ora ngarepaken abdan ilaiha maring dzunuban orang ngarepno abadan selama-lamanya sak lawas-lawasi alqaituha anhu mongko mbuang sapa ingsun mbuang ha ing dzunuban anhu sanga abdan asra khale luwe cepet min hubuti ta'ir tinimbang muduning manuk minas sama iso ngendhuwur ilal adi maring bumi wis sak titik dawuh Gusti Allah rungokno Gusti Allah ngendika nalikane ana menungso saking nakale sampe nglakoni dosa saking gedene sampe kaya-kaya sak kebeking bumi dosane saking akeh wis nakale setengah mati sapa ya kira-kira wong Tuban apa wong Bojonegoro apa wong Lamongan wong belinge setengah mati iku dadakan sijining dina gelem ngrungokno ngaji bareng mari ngrungokno ngaji gelem getun lapo ya aku kok nglakoni dosa banjur mulih njuk sepura ring Gusti Allah aja maneh kare njuk sepuro ping pirang-pirang ping pisan njuk sepuro lan atine wis niat gak bakal nglakoni dosa ngono maneh Gusti Allah janji sak pira gedene dosane wong mau wah langsung dibusek Gusti Allah ret luwih cepet timbang meduning manuk teko dhuwur nyelorot mengisor ayo ojo putus asa tapi tak kandhani bolak-balik sampean kanggo apa kanggo ngandani nek ana wong beling-beling dikandani kandhani apa ojo frustasi senajan asale dadi germono gandul kono kandhani Bik leren bik yo nek sampean gelem leren njuk sepuro sak pira akeh dosa sampean di sepuro sedaya senajan asale maling sapi bandol judi dekati yo kandhani kongon leren kongon njuk sepuro gak iso carap cara Jawa wah masih bandol judi asale kaya apa nakali asal temen-temen gelem njuk sepuro kaya apa di sepuro termasuk maling-maling Pak lagi napa urusane no akhirate urusane Gusti Allah besok sing barang-barang yang dicolong dijoli Gusti Allah malah seneng lekek-lekek oh alhamdulillah biyen barangku dicolong mek wedhus siji saiki dijoli wedhus 1000 mbek Gusti Allah lak kesenengen ta tugas sampean lho ngandani wedok-wedok aja menjadikan orang frustasi kandhane wong sing beling-beling supaya cek gelem apa ninggalo belinge dadi wong sing apik kelakuane titeni temenan aja dilalekno Gusti Allah sing ngendika iki Qala Daud ilahi ho pangeran ingsun lakae kok dhewe alhamdulillah puji min ajli zalika sanga ararai mengkono pengapura ya ail
maghfirah nek cara Arab, cara pengapura. Nabi Daud matur kasuwun Gusti, jenengan gelem nyepuro sak pirake dosane menungso asal menungso gelem njaluk sepuro. Layam bayo rasayojo liman keduwe wong yakrif kang ngaweru iman ka ing jenengan ayak to ayan to mutus man rojaau ing pengarep-ngarepe man angka sanga jenengan nek ngoten Gusti. Kanggone wong sing tau ngrungokno ngaji saestu aja putus asa yo njuk sepura ring Gusti Allah. Aja putus asa. Tapi balik maneh ojo sombong yo, dumane sampean pinter dhewe, ngutaka pondok mulai pedhita-pedhidi kaya-kaya bener dhewe. Aja ngono, Gusti Allah gak geduga karo wong sing sombong. Intaha, ari Pak singkatan intaha, selesailah cara Jawane, wis tutup. Minal hadisil khamis ilahuna min risalatil muawanah li Sayyidina Abdullah bin Alwi al-Haddad. Al-hadisus sabi asyar utai hadis kang nomor 17. An Abi Sa'id Al-Khudri, diriwayatno saka hadis Abi Sa'id Al-Khudri anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, kala ngendika sapa Nabi Musa alaihi salam, ya Rabbi yo pangeran kula, Gusti Allah pangeran kula. Alimni mugi ngulangi jenengan ing kula saean ing suwiji-wiji. Azkuru kang zikir ingsun kae jenengan bi kelawan saean wa ulan donga ingsun bi kelawan saean. Gusti Allah kula sampean ulangi napa Gusti? Zikir napa sing paling top gak ana tandingane kangge kula nalikane badhe zikir dhateng panjenengan. Kititeni temenan pesene Gusti Allah kaya apa kala sapa Allah. Kul ngucap sira ing la ilaha illallah. Wis ta aja kakean crita. Nek sampeyan kepengin zikir ning Gusti Allah, hadis sahih lho iki. Wis cukup zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya siki gak ana tandingane. La ilaha illallah iku. Lah carane supaya gelem zikir kaya apa, dikoordinir liwat tahlilan. Kapan geleme wong desa gelem zikir bebarengan, nek gak dikoordinir liwat tahlilan, nek kumpul-kumpul pantes banget gara-gara ana susah-susah terus tahlilan. Tahlilan iku cara Arab, cara Jawane tahlilan iku bareng-bareng maca la ilaha illallah. Bareng-bareng maca la ilaha illallah iku nek dicarakno Arab tahlilan, halala yuhallilu, tahlilan, tahlilatan. Aku sajane mualime niku cocok nglagokno sorop iku cara kuno piye, penak iku. Carane nyentak-nyentak tak rungokno nek dalu. Kaya aku biyen ngapal sorop fa'ala fa'ala fa'alu fa'alat fa'alata iku khasiate akeh. Kaya-kaya iku. Apa do merek anu nasoroyan suru nasron wa mansoron fa wa nasirun. Saiki gak nyentak-nyentak ayo. Soale swara iku jarno kitab Ihya ana babus simak iku senentokno. Aja sing nyentak-nyentakno aja. Sing lugu. Ya padha karo tak critakno iku temenan, sampean nalikane pas ngadeg bebarengan pas ana maca riwayate Kanjeng Nabi diwaca supaya ngadeg ya menghormati. Lagune aja lagu setan-setanan lho. Lagune sing tenang kaya lagune Kak Sam biyen Kranji. Lagu lawas. Wedok-wedok lagu apa bae yo, lagu gak karu-karuan. Lagune Kos Plus dilagokno waktu Kanjeng Nabi, riwayate Kanjeng Nabi diwaca aja.
Dadi pusat ibadah nek pas ana sholawatan bareng-bareng ngadeg kaya lagu Indonesia Raya baru-baru ngadeg iku lagune sholawate aja lagu sing lincak-lincak gak karuan. Bahkan tak serokno terbangan dung-dunge pe dilereni. Kita ini teko kene dung-dunge leren. Iku ana khasiat nok babus simakno kitab Ihya. Mundak setane melok lincak-lincak. Kadroe tok kataprang ketabrung ketaprang ketapung asraqal badru alaina sak piturute. Kita ini dilungkas wis tahun baru lho. Tahun baru Hijriah iku wae wong Islam. Saman kudu ngadakno acara tahun baru, mergo ngadakno acara tahun baru ku matur kasuwun ring Gusti Allah. Tahun baru Hijriah. Dene ngapa Gusti Allah nulungi Kanjeng Nabi Muhammad sing dikepung wong-wong kafir-kafir ape dipateni dislametno Gusti Allah iso pindah ring Madinah. Pindahe Kanjeng Nabi iku ditengeri tahun baru Hijriah sak minggu maneh wis. Aja lali sing diwaca apa? Tola'al badru alaina min saniyatil wada'i wajabas syukru alaina mada'a lillahi da'i. Ikut sholawate waktu Kanjeng Nabi teko Tola'al badrus muncul sapa Kanjeng Nabi sing lir kadya bulan purnama alaina marang kita wong Madinah min saniyatil wada. Oh asale teko gunung-gunung sing gak ketara lho Kanjeng Nabi teko. Lah iku sampean kudu ngadakno acara tahun baru Hijriah mergo iku wae wong Islam. Aja tahun baru Januari kok wong Kristen iku lho. Miladiah iku dihitung mulai lahir Nabi Isa wae wong Kristen. Tahun baru sing diramekno tahun baru Hijriah. Lho tanggal 1 ulan Suro, tanggal 1 ulan Muharram iku wae wong Islam. Wis pondok kene ditata. Besok kudu ngadakno tanggal 1 upacara matur kasuwun dateng Gusti Allah. Gusti Allah ku seneng nek sampean matur kasuwuni. Saking senenge sampe janjine Gusti Allah nang Al-Qur'ane kaya apa? Ma yaf'alullah bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Ma yaf'alullah bi'adzabikum. Oh ora iga-igane sampean benjing disiksa maneh dilebokno neraka. Asal nalikane sampean waktu diparingi nikmat gelem matur kasuwun ring Gusti Allah. Nikmat paling gede Kanjeng Nabi iso hijrah cara akale wong Kristen gak matok akal. Kanjeng Nabi kok iso hijrah ya. Ana jero omah cilik dikepung pendekar Sekti Mandraguna lah kok metu gak ketara. Lah hijrah Kanjeng Nabi iku ditengeri tanggal 1 Hijriah sak minggu maneh wis teko. Diadakno upacara tasyakuran bebarengan. Sholawatan ngadeg-ngadeg bebarengan, aja lali sing diwaca Tola'al badru alaina. Kembalilah kepada aslinya dawuh Kanjeng Nabi aja dirubah-rubah. Nek laire Kanjeng Nabi asyraqal badru alaina. Wis mencorong lahir Kanjeng Nabi sing lir kadya bulan purnama. Niku biasa mulutan. Nek mulutan asyraqal badru alaina. Nek tanggal 1 Muharram Tola'al badru alaina. Kala ngendika sapa Nabi Musa ya Rabbi Gusti kullu ibadika uta sekabeh kawula jenengan iku ya kulo ngendika kullu ibadika ada ing la ilaha illallah. Gusti Allah lah sedaya menungso senengane zikir la ilaha illallah la ilaha illallah. Mbok yo liyane ngoten lho Gusti. Mosok iku tok bosen Malak diwelehno Gusti Allah. Qala Allah kul la ilaha illallah. Gusti Allah ngendika wis ta aja kakean crikra. Pesenku dirungokno. Cukup zikir la ilaha illallah la ilaha illallah. Sampeyan aja nganti ngenteni dikoordinir dening mursyid to. Saman kudu majibno awak saman dhewe zikir la ilaha illallah ping pira saben dina. Ayo. Paling saithik saman ping 70. Nek iso ping 7000 gak apa-apa.
Soale apa to? Jare nek dawuhe Kanjeng Nabi, nek hadis liya. Kabeh iki sono teruse kowe. Kabeh kelakuane menungso yang besok ditimbang. Kejaba sitok sing gak kenek ditimbang. Apa itu? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Soalnya apa nek la ilaha illallah ditimbang, ya padha karo timbangan kodhok. Nanti nimbang 15 ton didelek kriyes ngono ya mari ya wong becak dimoti 50 ton penyet. Wong cah wedok kok nggotong barang 2 ton. Lho. Dadi la ilaha illallah benjing gak usah ditimbang sampai kaya-kaya kene wani mutusno wong sing gelem zikir la ilaha illallah. Swarga panggonane. Kadang aja leren-leren cahyo nek nganggo zikir la ilaha illallah gak usah kadek dikoordinir. Dewe-dewe gak apa wajibno dhewe awake. Nek iso sampe ngetokno swara, soal ngetokno swara aurane luwih gedhe la ilaha illallah. Bahkan sama ndonga apa wae jare nek hadise la ilaha illallah kenek kanggo ahalate ndonga. Kepengin pinter ya la ilaha illallah niat ingsun kepengin pinter. Kepengin sugih dhuwit la ilaha illallah kepengin sugih dhuwit. La ilaha illallah kenek ge alate donga. Wis tandingane ora ana. Supaya gelem ayo bareng-bareng tangga kiwa tengene dijak tahlilan. Dadakan diharamno tahlilan. Wong sing ngaramno tahlilan kafir saknalika, gak ada ngenteni engko. Ayo ndi ana wonge? Kare ora ngaram tahlilan ya iku wong kafir. Ngaramno tahlilan padha karo ngaramno maca la ilaha illallah. Tahlilan cara Jawane, cara Arabe maca la ilaha illallah dadakan diharamno. Menungso iku bolone setan sawane ngono. Hati-hati lho. Rahasiane setan supaya sampean gak maca la ilaha illallah. Gak gelem tahlilan kok aneh ae. Tahlilan kok diharamno. Sapa menungso kaya ngono iku? Biyen ana lho teko Surabaya biyen iku. Iku bolone setan iki. Kene wani ngomong dua dalile lengkap iki dawuh Gusti Allah lho iki. Hadis sahih pisan. Qala Musa innama uridu ambene ngarepno ingsun saean ing suwiji-wiji. Tukhassini nek akhasa yukhisu nek akhasa yukhisu takhussani tukhassini sakarepe lah kang ngususno jenengani ing ingsun bihi kelawan saean Gusti kula sampean kae wiritan khusus ngoten lho Gusti aja padha-padha mbek tangga mosok kabeh tahlilan kula melok tahlilan pisan cah gengsi ah kala sapa Allah ya Musa wis tah dikandhani kok mbantah lho. Gak ono sing nandingi maca la ilaha illallah, gak ono sing nandingi tahlilan iku gak ono. Rungokno ya Musa, lau annas samawat lamun sak temene pira-pira langit asambek kang 7. Wal ardin lan bumi-bumi asambek kang 7. Fi kafaten uke dalem mangkokane timbangan. Wala ilaha illallah iku fi kafaten dalem mangkokane timbangan kang liya. Malat bihim mongko luwih abot cara sing ngalahno iku bihim kelawan samawatu sampai apa la ilaha illallah langit 7 bumi 7 diselehno mangkokane timbangan sebelah kiri la ilaha illallah diseleh timbangan sebelah kanan seabotan la ilaha illallah dadi tandingane ora ono. Gusti Allah nek kapan wis ngendika ana Qur'ane liwat cerita kaya cerita Bani Israil, cerita Nabi Nuh, cerita Nabi Musa iku undang-undang yang luar biasa. Gusti Allah biasanya nek ape ngetokno undang-undang sing jeruk liwat cerita. Kaya ceritane Nabi Khidir, ceritane Nabi Musa. Lah iki Gusti Allah liwat cerita ngendikane. Iki kanggone wong Islam soale apa? Sing didhawuhi Kanjeng Nabi liwat nyeritakno Nabi biyen-biyen Nabi Adam sak piturute. Wis aja dilalekno. Kongon maca apa cah? La ilaha illallah, la ilaha illallah.
diwaca dhewe-dhewe, gak usah ngenteni dikoordinir gurune. Ping pira gak usah diitung, langkung kathah langkung sempurna. Wis ganti sijine soal jawabe. Saya mau tanya, apakah keutamaan bulan Suro? Lho, mari diceritakno. Suro itu dari kata-kata Asyura. Asyura tanggal 10 ulan Suro. Nek tanggal 9 Tasu'a. Tis'atun tanggal 9 ulan Suro. Mergo kok sok sele genje penanggalan, kadang-kadang tanggal 9, kadang-kadang tanggal 10. Nek iso dilakoni karo-karone. Kanjeng Nabi waktu hijrah ning Madinah saanane wong Yahudi padha poso. Kanjeng Nabi takon, "Lho, wong-wong Yahudi sampean kok poso lha apa?" Iki nuduno nek wong Yahudi, wong Kristen biyen poso lho, iki hadis sahih lho sing cerita iki. Jawabe wong Yahudi, niki tanggal 11 wulan Suro Kanjeng Nabi. Mungkin Nabi Musa biyen iso ngalahno Fir'aun. Yaiku pas tanggal 10 ulan Suro. Dadi gak pantes niku kula gak ngurmati ring Nabi Musa. Dadi tiap tanggal 10 ulan Suro wong Yahudi dikongkon poso. Kanjeng Nabi ngendika, "Le, iki dudu wae wong Yahudi, Nabi Musa iku. Wae wong Islam, wong Islam eling-eling nek tanggal 10 ulan Suro sampean dikongkon poso sunat. Biyen niku sadurunge ana poso Ramadan, poso tanggal 10 ulan Suro iku wajib. Nah, supaya cek gak sele genje, tanggal 9 dipasani pisan. Tanggal 9 diarani Tasu'a, tanggal 10 diarani Asyura. Gusti Allah gawe keadaan aneh-aneh sedaya ana tanggal 10 ulan Suro. Nabi Adam medun ring alam donya diarani tanggal 10 ulan Suro. Nabi Nuh iso medun teko kapale, mari kawarane kena banjir gak karuan tanggal 10 ulan Suro. Rata-rata tanggal 10 ulan Suro, tanggal 10 ulan Suro, tanggal Nabi Ibrahim diopong gak makan tanggal 10 ulan Suro. Lah sak karek niru ae lah. Gusti Allah gawe kaya Fatihah pitu nganut pitu. Ya kok nganut ae lah apa jare Gusti Allah. Dadi nek tanggal 10 ulan Suro diteni. Tapi sing paling penting aja dilalekno ya. Ayo. Nek malam siji tanggal Muharram, malam siji Muharram aja dilalekno. No kitab sing tak waca nek sama gelem ndonga pas malam siji ulan Muharram iku bakal diparingi selamat setahun. Kurang pirang dina kas? Sing diwaca apa? Yaiku ayat kursi. Ping pira ping jumlahe dina setahun? Pira jumlahe dina setahun? 360. Besok nek malam siji ulan Suro kumpul ya, kumpul masjid kene ya kena cek kamot. Apa sing diwaca? Ayat kursi ping pira? 360. Lha iki lho. Kaya apa? Lak gampang. Sampai nek gelem maca ayat kursi ping 360 nalikane malam siji ulan Suro, sampean bakal diparingi selamat setahun. Gak bakal kecelakaan, gak bakal senek kena macem, bahkan gak mati kira-kira sampean tahun niku. Nek pan wae mati gak maca biasa, turu nok pondok, wae maca turu. Setahun selamat titeni, bahkan iso dongane kaya donga sing diulangno nang pondok. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Bihaulika wa quwwatika ya kabir ya muta'al ya aziz ya mifdol. Iku dongane sing diwaca nek mari maca ayat kursi ping 360. Macane mulai jam 6 sampai jam 6 malam siji ulan Suro. Kapan? Dilungkas, aja dilalekno. Nek iso pondok dikoordinir. Koordinir dhewe-dhewe monggo, bareng kabeh ya monggo, wedok dhewe lanang dhewe ya monggo. Saiki ndure sombo iku wis diblong ya wisan. Wis mumet cah wedok yang melayu munyer ya nang ndur pondok wisan.
wis tembus. Habis waktunya kami akhiri. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.